mupangaken nami kula Reda Aulia Fadilasari saking SMK PGRI Setunggal Tulungagung. Apa isih ana dening Reda Aulia? Apa isih ana pitakonku marang manuk prenjak ngisor wit ringin kae? Ora keprungu swaraku lirih. Sawah tengah kutha warisane bapak owah dadi gedhong susun pitu. Kakiter klakson sorot Candikala. Leteking kakus pabrik kertas ngebeki dalan gronjalan. Tegal kang isih sanyari ora kuwagang dadi karang padesan. Mburu miline banyu kanggo ndebanger dayane ilang kebak pepalang. Saka pawon doyong Cagak Jati dipamah nonor, kekancan dandang borot angus gumlontang, keprungu guneman wong-wong panganggo dasi pantopel kelawu. Rame rerebut kaji padha ndisiki. Nyikut bengoki mburu dampar kang amoh kacacah tikus, ngrusak sandangane simbah jarek lurik. Sego aking sak tampah goleng kepancal. Ing pojokan wit Nagasari tanpa ulem memulai padha asung karaharjan. Ora ana derajat pangkat sengkut gumregut linambaran klasa pandan. Dak sawang isih ana, isih ana. Yo isih ana. Matur nuwun.